Trios kesanten dunia niku wiwit zaman semanten ngantos yang menten ngantos bijan niku mboten wonten bentenipun tapi boten tebih-tebih bentenipun. Senengane wong urip menungso iki lara ya panas. Ya enek sing bunga, enek sing susah. Ya enek sing guyu, enek sing nangis. Enek sing meneng, enek sing cerewet ya wedok-wedok. Wayahe ngaji ngomong dhewe-dhewe.
Ini pancen kaya ngoten niku gayahe. Ora nang pasar, ora nang masjid, ora nang pengajian padha ae. Enten kelakuan kaya ngono. Njaluk diulek. Ora jamaah sedulur yang ngono. Ya nek sing tuku motor, ya nek sing kelangan motor. Lha wingi niku enten sing wadul, kula lebih tumbas mobil. Ayo. Ya nek ditumbake nek menawa. Belum kan. Nggih, walek maneh wadul. Tangisan nopo maneh. Kula kelangan motor Pak ya. Dan kula ora harus kene iku wong murid niku ceritane niku ya asik nek dirusakke. Nek sing kelangan, nek sing tuku. Nek sing nemu, nek sing kere, nek sing sugih perang-perang nek ora-ora. Padahal sing kere iku tretekan nek mangan ora iso. Alhamdulillah. Oleh sing loro bilang-bilang kamu ora modal. Basa sing waras lemu gino-gino ora krungu kabare loro rumah sakit krungu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Katuri pirsa dhateng para kaum sedaya ngopo maneh. Alhamdulillah. Ya nek wong sing rumah sakit jadi betul karo keluargane golekne mobil, golekne kursi roda wis rada penak awake yo obat jalan. Enak-enak yo metu karo rumah sakit dijawabne mobil ambulan. La ilaha illallah. La Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sugengipun menika dipun ngendikaken dening Gusti Allah wonten Al-Qur'an laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kanjeng Nabi niku boten nate nyuwun sugengipun cara gampang cara kasar boten nate ngersake uripe iku penak kaya sing dibayangake dhewe. Pun sak kersane Gusti mawon kados pundi anggenipun badhe ngukir jiwa raga. Kados pundi anggenipun ndeleh dhateng papan pundi mawon monggo. Niki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nggih gerah banget. Mboten ora dumen Nabi. Waduh lha kula Nabi kok lara ngisi-ngisini Gusti. Kula kudu kebal penyakit. Kalau Nabi ya jantung muluk orang pantak apa perang-isisan yang gurintong ngoten lah. Mosok Nabi kok kocor-kocor. Atosipun pilih cukupipun Kanjeng Nabi menika menika standar. Standar kanjenipun gesang wonten ing alam dunya menika kados iki. Yo loro, yo panas. Yo dipaidu dionek-nek wong, yo enek sing ngalem-ngalem. Pun kaya ngoten niku gaya iki. Mbongahi awake dhewe niku mboten sak kagetan nek ana wong ngalem aja kiri seneng. Nek ana wong nyacak ora usah kiri serik. Amargi napa? Gusti Kanjeng Nabi pun pitados dhateng Gusti Allah. Menawi Gusti Allah sampun ngersakaken kita menika gesang tentu badhe dipun kersakaken sak sae-saene mung sayang. Sing menungsone niku seora paham. Wong urung digenahake, urung ngerti genahe mengko piye niku wis samar dhisik. Mata aku nek ngene iki wah belai. Ya Allah Gusti, bahaya niki kudu ngeten, kudu ngeten. Nah, akhire yo ngrekake ndek pengiran, rumah sana pinter kowe. Gusti Allah niku pun damel nabi sing tiyang sing paling bagus sak dunya. Tiyang sing paling pinter sak dunya. Tiyang sing paling ahli ibadah sak dunya. Yo nate ndamel tiyang ingkang paling bengkeleng sak dunya.
Jadi mboten sah diwarai. Pun kita terus bahwa nek wong iman nang Gusti Allah, tentu Gusti Allah niku welas. Nek wong welas niku artine mboten nanti tiyang nek welas karo wong njuk gawe susahe wong sing diwelasi niku lek mboten enten. Mboten nek umpamane ana wong tuwa mak duwe anak siji wektu ngedusi kalau anaknya senajan anaknya rongeh dicek rakaruan moh karepe dan itu mboten sholat yang sepuluh itu gawe citra konek putra lak mboten moh karepe mesti resiki asal niku anake mawon sematan lebih kula panjenengan kudu duwe modal iman lan Gusti Allah niku karek menang ayem wis ditelekno anu dhewe uger manut insyaallah bejo pungkasane Allahumma amin. Jika anak ora beneran yo ono manfaate. Jika bojo ora beneran yo ono manfaate. Duwe tangga nakal cerewet dawen panas dan opet yo ono manfaate. Pun sing penting niku digolaki ati. Setengah betul ya Allah. Yang Nabi niku nabi kerah. Ya terus yang Nabi ini kerah niku kena bentar demam. Terus kali Nabi niku dawuhi supados anu napa nek cara tembung cara Jawa niki toyo niku tumpun lebetaken wonten kantong. Ngantos kalih dosa kantong toyo kangge ngompres kali kanthi Nabi saking bentere. Niku banyak satu dados napa srana kangge kula jenengan nek umpamane dok awak panas iku dikompres. Nggo bani, nggo bani Nabi dawuh, wong panas iku saka sumupe neraka jahanam. Iku bisa dilerepake karo banyu. Zaman sematan kasih Nabi gerah. Ketika Nabi menawi dawuh kali para garwa. Ingsun ngersakake nek umpama aku sedo iku ning omahe Aisyah. Lajeng sedaya garwa niku nderek. Lajeng katane pun ngaten kanthi Nabi niku dipun badhe ngersakaken dawuh. Lajeng dipun papah kali Sayyidina Ali wonten ingkang sebelah kanan. Lajeng dipun papah kali Abdullah bin Abbas wonten ingkang sebelah kiwa niku. Dipun derekaken inggih wonten mimbar. Samanipun wonten mimbar kanthi Nabi dawuh ngaten. Iki dina sapa ae sing rumoso mbiyen niku tak cambuk. Iki wektu iki tak sediakake awakku. Awakmu males maring aku. Aku cambuk, dicambuk. Sing sapa wonge biyen rumangsa tahu tak ora-ora kehormatane iki dina awakku tak sediakake males ngolong-ngolong maring kehormatan sing iki dina nek nganti aku njupuk ngalap ngantek mangan koyomu bebondomu sepiro dina iki ngomong tak sahut. Dengan nek pun nanti dawuh ngeten iki simpan pikiran apa? Apa kira-kira tahu kan Nabi nyambuk tiyang? Lho tenan. Apa kira-kira tahu kan Nabi nyantek ngolong-ngolong tiyang? Lho tenan. Apa tahu kan Nabi nyantek ngundut badanipun tiyang sanes? Lho tenan.
Namun keranten menapa Kanjeng Nabi ngantos dawuh kados kata. Niku namung kangge tulung dhateng kula panjenengan. Nek wis waya iku dosa nang ngersane Gusti Allah. Bisuwa suwana Gusti Allah. Wis resik kabeh tanggungan hak. Kabeh tanggungan ning urip. Kabeh tanggungan kewajibane. Kabeh wis diudah. Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Dan akhirat niku pun boten enten sing wilujeng kejawi tiyang sing atine genah selamat. Orang diunek-unek, orang duwe serik, orang duwe rasa iri lan dengki, asuk lan pamer lan sak pituruté. Mung-mung anginipun napa mawon lampahipun yektos namung ngawula ibadah dhateng Gusti. Mboten dangu Kanjeng Nabi lajeng gujeg mesem ngantos ketinggal wacanipun. Bila dipun ngendikaken dening Syekh Abdul Rahman wonten baitipun wa idza tabassama amudhihan bil ghamam wa idza takallama fa ka'annama ad-durru yasqutu min dhalikal kalam. Jadi nanti nek cara sampeyan niku merenges niki tinggal wacanipun pun rasane ning ati niku mboten enten tunggal rasane kaya kesiram turto tirta wayu-waya sewindu lawase. Tirta wayu-waya dan sewindu lawase adem nyes niku. Yang sahabat ini sampai mboten ngertos apa. Napa kinten wonten tiyang ingkang gadah pemanggih. Kok Kanjeng Nabi kok ngguyu iku? Apa napa mungkin Kanjeng Nabi mboten mirsa napa-napa lajeng guyu ki ambak. Mboten badhe. Tentu wonten ingkang tulisan Kanjeng Nabi menapa. Insyaallah. Dengan sanggihipun riwayat kula mboten patos imut komplit. Dayasipun namung ingkang kula ingat mawon. Kanjeng Nabi mirsani wonten tiyang kali ingkang sami padudur. Biyen tanggonan, biyen kancoan. Sing siji sering gawe serik tanggane, siji sering gawe serik kanca. Dumugi ngatsanipun Gusti Allah lajeng ingkang pun serik ingkang pun damel awon manahipun menika matur dhateng Gusti Allah. Gusti yang niki rumiyin gawe lho malah kula. Yang niki nyono dhateng kula. Yang niki damel perkara kali kula. Terus karo mugi kula nyuwun saene tiyang sing ngawoni ten kula niki mantemlok ten kula. Gusti Allah dawuh ora duwe ngamal sing apik. Nggih pun ngoten amal kula sing awon mantemloke piyambake. Kowe wis tak ngapura. Lajeng dos pundi? Gusti Allah lajeng mirsakaken dhateng tiyang niki kebiaring swarga sing indah gedung sing megah ora karuan. Kowe pengen karo iki? Nggih. Kula remen Gusti, kula nyuwun niku. Mahare kowe gelem ngapura karo sing tanggomu. Mahare gelem ngapura karo kancamu. Akhire sing niki tanggane sing gawe ana karo tiyang niki. Diparingi ngapura karo tiyang niki. Akhire bareng-bareng mlebu swarga Allahumma. Kaya ngeten niki nikmate wong sing gedhe pengapu. Mula sinten mawon ingkang purun ngapura dhateng tiyang ingkang nate duraka, nate daksya, nate ndamel ala niku tiyang sing purun maringi pangapura agung ganjarane.
Mula nek umpamane sampeyan diulono wong adowo apa bon ora usah dadi perkara. Dianggep niku ngamal mawon. Wis sekarang aku yo ora tau tahajud, aku yo ora tau maca Quran, aku malah ora iso maca Quran. Aku yo ora tau sedekah. Iki diulono wis tak ngampuni. Ora kok. Wis kabeh tak bebasake. Niki dadi ngamal sing dhuwur nang ngersane Gusti. Aja ngantek mati kok rasa utek nurun bedhek karo sinten mawon. Lupa malih sedangane wong umume niku nek wis kadung digawe lara atine mbon sumpotos madya-dya dadi godhong aku mau nyuwun dadi lemah aku mau enggak dadi banyu ora sudi nyamuk mboten sadia dengan ini perkara demi sepele wong iki urip ning dunya mboten badhe selami pena dadi wong sugih blegetu ning dunya mboten badhe lami kok lek ngumpul ke dunya sak ono ngantuk yakmine ngumpul pirang-pirang juta basa wis wayahe kudu nikmati malah besar mati. Lek but kami awet nom ngantek tuwa wis ngumpul pirang-pirang juta. Ijek dirasa iman kepingin isih dudakno meneh durung ngantek iso nikmati akhire wis kudu lunga saka dunya. Josiro banget gonmu susah di dalam dunia malaikat juru pati wirah-wirih Malem siro Ya Allah Gusti kula nyuwun paringono panjang umur. Pecah-pecah nek sedaya sampun mentas. Sedaya sampun gajah, sedaya sampun wonten. Gusti kula nyuwun waras. Kula nyuwun paringono dados sing mulya. Gadah niki gadah niku gadah sedaya. Pingin ini kotak ini, buatan sampean tak dikulo banget. Dan jadi, mau naik pada dulu paham dunia begitu niki. Orang dunia kok jangan warna-warna. Orang dunia saisi niku sing ono iku wong gawe ruwet nang ati mawon. Ngalangi ati nang munggah nang ngersane Gusti Allah lho kok disuwun. Niku lak mergo ora paham. Kata dunia niku saya api, saya kental racune. Kaya kodhok niku enten sing mboten kaya kodhok kerep sing ngisor longane sampeyan niku. Kodhok niku kelirine niku abang beranang niku. Turun ten bathikane niku ngumpul bathik Solo. Apik niku. Ini jenengan sama itu jamannya kok ngantek ngemplok kodok niku. Kok kesenggol mawon
ndadekake niku kulit niku lonjok. Sapa kentele racune. Sawer niku. Wonten sawer niku sing kelire niku kados ijem moyo-moyo niku. Ngertos ijem moyo-moyo. Apa? Ora ngerti kok muni kowe. Nglilap niku. Nek besok sawer niku racune sana kentel medhai tiak mboten ngantos gangsal mriki. Jumlah kate. Legi sawer niku wong sing ngerti donya niku mboten iki. Donya niku sing paling sithik racune niku sing elek-elek niku. Racune sithik niku sing elek-elek. Motor ya semua ini racun sithik tinggal jamaah ora pakai kiri. Allahu Akbar. Ora kelingan motor elit. Bojone iki. Sing paling racun sithik semua ini. Ora kelingan tinggal lu sebulan setahun ora kelingan dodol apa. Lo nggak main di berapa tak doyan. Sami, kalau kanthi nabi niku mboten nate nyuwun napa-napa. Ya Allah, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu jenengane khalifah. Nek cara saiki presiden, Amirul Mukminin. Niku rasuane niku tambale 17, tambalane 17. Ditambal dhewe. Jadi nomor ngendika. Kandi koyo ngene iki, adikku iso rasane ayem. Lho niku nek nglambi api. Mesti nyas-nyasan. Buat ngilosek wong omah. Rasanya sebuah itu saya kaya jatuh kok dan jopo dan kok orang mau ngalem, orang mau nyawa kok orang mau ngelok kekambimu api kan orang rasanya lemes toto-toto meneh kok ijo orang mau ngelok kekambimu ligane pira orang mau takut ligane gitu dan mulai ini lemes meneh lalu kaya ini ditagati kirang-kirang tak setrika awet besok nganti awan terus tangguh yurana mengelak angkrengan itu nampak niki kelakuan yang dunia nek mboten nonton dunia niki sing mboten enten racune ngeracune teng ati njuk ati niku mendem ora kilingan nang Gusti. Mulane aden kaya nopo. Mulane badhe sapi-sapi boten pancing-pancing. Ya malah utuh sawahe to. Mulane kudu katon. Dan kok gawe opo? Dadi modal tambahan modal mana? Wong dagang, wong nyambut gawe urung karuan untung wis kelangan sama. Mbok wis branding ngono. Ora sambut. Boten Pak Yai tetep pancing kula sakti. Mangke nek pancing mangke Pak Yai kula aturi. Ini tak ngandani. Kowe kok malah utang aku yo ngono. Aku yo ora seneng mbok wae iki yo ora. Ning toto tertib iku do ngene. Aku tak ngaturi Pak Yai. Ya sing akeh. Belek waduh salah payu ngono. Awake dhisik. Kok Pak Yai kon ngedol bingung nek payu dine. Ayo ora payu nek ngono. Wis ora toto. Mangke kula tak urun kangge dados anu
dan bersih masjid banyak. Yo tandani sik masjid ken penak urip. Ono maneh wong muni ngene. Malah aku dadi wong kok kere kaya ngene, mbok aku ditugake aku sesuk nek sugih. Aku mengladoni maki, wis sing tak cewoki, muyo tak cewoki, mangan tak dulang mak. Iku lolone kowe iki goblok. Yo ben uripmu kepenak, iki saiki dolanan makmu, cewokno makmu. Kok malah mengko nek sugih. Yo keremu kuwi saiki kuwi. Gawe khidmah karo makmu, ben kok kepenak uripmu. Di pangeran di sang pantun ya Allah Gusti kula niku mbok diparingi sugih mawon kula tak mangi tak ibadah tak ibadah sing saged dapurmu ora toto karo pangeran kowe sregep ibadah dene mengko nek ana welasing pangeran engko ora yo diparingi urip sing kepenak Allahumma amin. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sampun badhe sedo Ajin dawuh kali putrane Abdullah wis suwana nang Sayyidah Aisyah nek diparengake aku kepengin kok di pendeming jejere Kanjeng Nabi karo Abu Bakar nek umpamane ora pareng yo wis ora apa-apa aku dikubur ning kuburan umum. Dan Sing Abdullah surat ketik Sayyidah Aisyah untuk salam ngaturaken salamipun Umar Bapak kula kali nyuwun kepareng matur untuk pilih paring idin Bapak niku kepengin disareke wonten caketipun Kanjeng Rasul kali Romo penjenengan Abu Bakar menaik kepareng bagi di matur nuwun sanget dihimbaukan boten dados perkawis lagi badhe nyuwun dikubur wonten kubur umum mawon. Sayyidah Aisyah ngendika aku asline ya pancen kepengin nek umpama aku tekane ora ana kaumurane aku iso disarekke ning jejere Kanjeng Rasul lan bapakku nanging aku ngidini nek Umar ngersake wis ora disarekke ning kono jadi Abdullah niki kondur suwatan ramanipun Sayyidina Umar tinggal lebih kajian sedo. Jadi memang batas rontok Abdullah dalam iya kabari kata singkat pendidikan kesahan dan promo Sayyidah Aisyah mengatakan alhamdulillah orang masih paling tak senangi kecoba ini ya wis ngono mungkin nek wis aku didandani nek wis mati aku wis mbok dandani wis mbok ulusi wis mbok kapak wis mbok rumati sak sampurnane dan aku wis mbok deletan pendosa mengko sadurunge aku dikubur hampir nang daleme Aisyah mbok menawa idine Sayyidah Aisyah mau kae mergo rasa ora kepenak karo aku. Mula pindho nono. Engko aku ampirno. Jenazahku ampirno nang daleme Aisyah. Nek wis tekan kono kowe matur maneh Umar nyuwun idin kepareng kula boten badhe pun sarekaken wonten caketipun Kanjeng Rasul. Sayyidah Aisyah nggih mana ngaten lagi dipun percaraaken saged wonten Kanjeng Rasul kalian Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kanjeng Nabi nanti dawuh sak lebet dipenan kota sejuket.
Aku lunga ya mbek Abu Bakar ya mbek Umar. Aku mlebu ya ana Abu Bakar ya ana Umar. Aku metu ya ana Abu Bakar ya ana Umar. Namun Nabi mboten nyuwun napa-napa kalih Gusti Allah. Namun akhiripun menika ngantos dumugi sedo. Pripun kubur sareng. Bejane wong rimo. Bejane wong ora tau swara nek didhawuhi lan dikesake dening Gusti Allah. Dadi opo wae. Loro ya alhamdulillah. Waras alhamdulillah. Mila dawuhipun Syaikhul Qadir Jilani radhiyallahu anhu, wa ma habbal balaa wa taladduda bihi illa man 'arafa al-mubli. Ora ana wong sing diparingi balak ning atine bungah malah ngrasa nikmat kejaba wong iku mau pancen iso ngrasake lan ngrumangsani nek sing maringi iku ya Gusti kang Maha Agung. Karena sing maringi balak, sing maringi susah, sing maringi urip ra kepenak iku Gusti Allah sing Maha Agung, Maha Welas. Niki njur atine niku semele. Iya. Ya wis. Alhamdulillah. Ya kaya ngene senajan awak dhewe niki dereng saged nglampahi wong diparingi ora penak kok ngandak rumangsa seneng niku lho iso nek kula jeneng. Ning ora-orane nek gelem sabar maknane ora ngersak, ora ngersulap, ora maidu rahmat maring Gusti Allah. Dunia sak isine niki aja meneke ming bojo, aja meneke ming anak atau bondo, pari sedaden sak lumbung, sak gudang medhasan. Ora usah digetuni. Wong dunia sak isine iki maneh dadi awake dadi duweke dhewe. Kok ilang kabeh sak ndang sak nget. Ora ono apa-apa. Uger sing penting atine sujud nang Gusti Allah. Allahumma ya Allah kula nyuwun kesan berkah istiqomah menjalur seger ibadah husnul sugih awale ya sugih akhire. Ora usah ngarah-ngarah, ora usah ngarah-ngarah urip sing kepiye. Wis nampa ae apa jane Gusti Allah sak kersane. Iku urip sing kepenak, iku urip sing bejo, iku urip sing mulya. Wis akeh contone para nabi, para rasul lan para wong sing atine cedhek nang Gusti Allah. Kanane kabeh padha kepenak. Dunyane kepenak nang akhirat. Ora saged tune. Dunya sing durung kawan manfaat. Ora usah ketune bondo sing durung kawan bisa ngepenake urip nang akhirat. Ning getunono nganti wektu sing ngantek ucul, ngantek ilang, ngantek kliwat sing ora mau undur-undurne akhirat. Atine madhep kang pengen lan ini dermimil pikir nyebut nang pengiran iku wis dadi wong sing kepenak donya
akhir. Allahumma ya innalid dunya abna walil akhirati abna. Dunya iku yo duwe wong-wong istilahnya napa nek cara bahasane artis niki ibadah tiang sing ngefan niku napa akhirat ibadah ben dunya disenengi karo wong sing memang bagian itu. Kula jenengan mang seneng kali akhirat panjenengan kudune kepenak bimbingan akhirat Allahumma amin. Umpamane urip mbok wis rawuh karo sapa, mbok bojo karo anak, mbok karo tangga karo wong tuwa wis sapa ae. Sing penting gedhe ngapurane. Mbok menawa iku bisa nuduh besok ning akhirat Allahumma amin. Ora mau sama sedaya yang menolong. Gusti Allah sampun dawuh sapa wae gak iso gawe cintraka nang kula panjenengan. Kejaba nek Gusti Allah sing ngersakake. Dadi mbok awake kepenak mbok ora iku pancen asline yo Gusti Allah sing ngersakake. Bukan awake dhewe ditonton minangka dadi lemek kanggo tambani kabeh apa sing wis dadi garis. Kali mengkono iku artine wong paham karo agama. Agama diturunke dening Gusti Allah niku asline wong kanggo nata ati, ben ati niku semeleh ing ngisor, iso kanggo madai napa mawon sing dados garis sing urip saking kersaning Gusti. La takhtar jalban na'ma wa la taf'al balwa. Demikian Syaikhul Qadir silakan Allah. Gak usah awak itu milih tumekaning kenikmatan lan urip sing mulya. Lan uga ora usah samar lan kuwatir hingga atine niku moh wegah nolak maring urip sing ora kepenak. Fa inna na'ma halatun istajlab amla. Nek pancen wonten garise urip nikmat urip mulya sing dirasing dikarepe niku mesti dugi. Senajan boten sampean karepe, senajan boten sampean golek. Wal balwa sing jenengane urip ora penak niku mesti teko. Wa ingkarita senajan kula jenengan ora seneng. Kula kata tiyang sing kepingin golek kamulyan, golek senenge urip ngantek nusang jembale urip yawan bengi-bengi wawan sirago sikil-sikil bundes ning banyak Gusti Allah ngersake ora bakal ketemu ngantek kiamat. Ning yono wong sing ora kepingin urip ora kepenak. Lek toto-toto lek magri wis rentek. Lek gembok wis prapat. Ning yo banyak Gusti pun mari karis. Akhire dugi mawon. Ajan wis dadi garis. Mila fasallim billahi fil kulli ma yasha fi kulli ma yasha. Pun nyerah bahwa datang Gusti Allah pada damel abang nopo ijem pada damel wujud nopo mawon monggo uga sing penting iman tesih tetep wonten ing sak diberi batas ngantos husnul khotimah. Allahumma Rabbana ahsin lana zahiran wa batina ma'a husni dhanni bi hadratika ya mannan. Amin.
حضرتك إلهنا يا إلهنا آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت بدوام المعرفة أجب لقاءنا في حضرتك إلهنا يا إلهنا آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت المؤمن ربنا استقم ذكرنا وذكر الغافلين واجمعنا بالأبرار في يديك الفائزين آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت المؤمن Mugi-mugi mawon kula panjenengan urip niki diparingi wonten lesan. Ora nganti kafiran akhirat senajan kafiran dunia boten wonten sae sing didel sekedhik mawon senajan teng dunia boten kanggo gawe uger sing penting bejo nang akhirat ya Allah. Kata zaman sakniki tiyang ingkang pun gesane niku sekeca pun zaman merdeka pun kata ingkang kemat-kemat denganipun negara wis duwe toko, wis duwe sawah, wis duwe kerja, wis warna-warna ning tesih kathah tiyang sing gesangipun keserakapan sing boten gadah apa-apa. Ampun malenan ini pun lebih eco sing jenengane sego mawon niku mon kadang ora niku biteskan milo para rawuh jamaah sedaya kang nulung kesan niki sami mawon sing kene tentrem sing ono kene negara kayak bangun jalan, kayak bangun jembatan, kayak bangun gedung, sing injil. Nek sementara wis negara sing mriku niku jembatan sing dibuang tugel, gedung sing megah dibuang remuk, menungsane ada sing dados korban. Begipun ngeten iki. Saya ten mriki, awon ten mriki. Sing mriki nembe tiga kelacak. Paribasan ngising ora iso cewek. Ning ten mriko malah banjir bandang kapan toyo. Ihmun kaya ngoten iki. Sing mriki kathah toyo, sing ten mriko mboten enten toyo. Wong barang niku nek sithik niku lak boten saged rata. Nek diring ning mriki nggih mriki agung, ning mriki nggih sak. Niku pun kaya ngeten iki donya. Boten sah dipikir jero-jero. Mugo ndak malah dadi bingung dhewe. Ngantek mati ora weruh pengirane, njuk rekoso donya, rekoso akhir. Sing penting dadi kanca sing kepenak kaya ngeten iki, muga-muga sesuk nang akhirat padha ketemu nini. Mun ditungakne Kanjeng Nabi
apa sing napa mau sing sae kangge panjenengan. Kanjeng Nabi lindungo ummati niki nyuwunke dhateng Gusti Allah ingkang sae kangge umat Kanjeng Nabi. Mula kita pitados mawon dhateng Kanjeng Rasul napa ingkang sae iki sing wonten iki. Mugi-mugi mawon saestu kula jenengan sedaya saged ngresep dhateng kawontenan menika dipun kekai ngantos dumugi pecah swarga ngasanipun Allah. Allahumma amin. Nek dituruti ati niki ora nodai. Nek digawe susah niku yo ora ono pupuse. Wong kabeh niku senajan dhuwur kaya ngapa yo ana sing luwih dhuwur. Nek umpamane kepenak kaya ngapa yo isih ana kekurangan. Mila monggo kula jenengan atine dilatih sekedhik dadi wong sing bungah mergo duwe iman lan Gusti. Wong niku nek iman duwe akeh ya syukur, duwe sithik sabar. Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya yang minulya. Gusti Allah nitahaken dhateng makhluk niku sampun dipun paringi kegiatan boten alamipun piyambak-piyambak. Dapat manuk peksi menika lagi alih tur nggih dados mangsanipun kewan-kewan ingkang ageng namung dipun sangoni suwiwi saged mabur. Akhirnya kelestarianipun terjadi. Semanten ugi kewan sing sanes ngaten termasuk menungso. Senajan awake ora rasa, senajan awake ringkih, ning akale niku werna-werna. Iso ngalahne macan sing galake saalas, iso ngalahne gajah sing rusane saalas, iso ngalahne ula sing iso mangsa sak wektu-wektu. Iso ngalahne sinten mawon mergo utekne disanggupi dening Gusti Allah. Tantasipun dene sedaya sampun dipun titaken dening Gusti Allah kanthi sempurna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mugi-mugi kang pun jagi aja nganti atine kindal saking Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammadin syafi'ina wa alihi wa dipundherekaken kali pendalipun Sayyidina Abu Bakar, dipundherekaken Sayyidina Umar, dipundherekaken menurut Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Sanalika gunung Uhud geter goreng kados lindu. Lajeng tun sipun sewu sampanipun Kanjeng Rasul menika detik dhateng gunung Uhud. Uhud sing anteng, sing ning dhuwurmu iki nabi, sing dhuwurmu iku Siddiq, wong sing temen atine, sing ning dhuwurmu iku wong loro sing bakale syahid karo yaiku Umar karo Sayyidina Utsman. Kata Nabi pirsa, bila Sayyidina Umar menika sedanipun pun percaya kalian tiang. Kata Nabi pirsa, bila Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu niku akhiripun badhe pun percaya dening kaum Khawarij. Dan bukan Nabi nglegono.
tiang-tiang ikan sampun kathah bantu kalih Kanjeng Nabi. Panjenenganipun saandawis menika berjuangaken agami. Jadi Abu Bakar nderekaken Kanjeng Nabi wiwit sekali. Boten namung koyonipun namung sampai nyawane diserahkan Kanjeng Nabi. Lha Sayyidina Umar boten namung koyone sak nyawane diserahke Kanjeng Nabi. Sayyidina Utsman sedoyo diperserahkan dhateng Kanjeng Rasul. Napa kinten Kanjeng Nabi ingkang sampun tentu napa manipun suwun dhateng Gusti Allah menika pun paringaken. Kok boten nyuwunaken kados pundi sedanipun Sayyidina Umar kesanipun boten pun pedhaiti. Sayyidina Utsman boten pun royok kalian boten. Apapun kehidupan, apapun kematian, niku petahipun niku sampun sae. Kantur kula panjenengan mon lek ngubahne atine. Lek atine niki sae sedaya kados sae. Dadi wong elek nek atine ati niki melarat dadi melarat sing berkah. Dadi wong sugih sing mlebu nek atine api yo akhire sugih sing berkah. Sayyidina Utsman. Nalika Kanjeng Nabi ngendika sapa sing gelem nyiapake pasukan nang ngene perang Harok niku perang sing modal niku perang sing sangat kaos sebagai wajib ketiga benten ini. Jadi Utsman ngitunaken boten namung puluhan atusan untuk atusan sana. Ning semanten Kanjeng Nabi boten nyuwun dhateng Gusti Allah, ya Allah Gusti mesake Utsman ampun dipun kroyok yang boten. Iku netakel sak urip-uripe. Sak mati-matine sing penting atine sujud nemen dhateng Gusti. Ilo Kanjeng Rasul dawuh nalikane wonten tiyang ingkang matur, ya Rasulullah, mata salah. Gusti Kanjeng Rasul kiamat iku dikene sing apa? Kanjeng Rasul dawuh, awakmu kok takon kiamat tekane kapan? Wis disangu apa? Jawab tiyang niki, babar pindah la syai' babar pindah. Boten enten sing kula saged pidhaton sami kangge akhirat nek kiamat Gusti. Kecuali illa anni uhibbullah wa rasulah. Kecuali kula ngeraos remen dhateng Gusti Allah. Lan remen kali utusanipun Allah panjenengan. Jawab Kanjeng Nabi, anta ma'aman ahbabta. Awakmu besok bakal kumpul karo wong sing mbok senengi. Alhamdulillah. Ojo kebayangan, ojo mikir apa-apa. Sing penting ati iku isih duwe rasa seneng mek Gusti Allah. Senajan Gusti Allah maringi kiri, senajan Gusti Allah maringi rekoso, senajan Gusti Allah niku orang penak awake. Sahabat Bilal nalikane jaman semonten piyambakipun lebet agami Islam derek kali Kanjeng Nabi. Boten dipunjung karo jeragane, ning dipiloro karo jeragane. Dilumahke ning watu kemloso wayah benter niku ditumpangi watu sing kemloso wayah benter niku. Boten enten sanes jawab sing kelek pedal wonten ing lisan ahadun ahad, ahadun ahad. Senengi nek Gusti Allah ngungkuli ling rasa. Senengi nek Gusti Allah ngilangake rasa rekoso. Iki nek contohnya kayak sampean gak seneng mek bojo. Umpamane bojone sampean niku mbok akeh ngersiki apa, tangane nyamplek uange sampean ngantek merot. Blok. Sampeyan ditakoni karo, "Oh ya oh Gusti,
ngapurane pakmu loro ora. Lah kok merot ora apa-apa. Niku mergo sapa seneng. Lho, niki wong seneng niku ngungkul ngilangake rasa lara. Ayo, nek ngantek seneng Gusti Allah, ngaku seneng Gusti Allah, kudu iso ngilangake rasa sing sakwene dirasake ora kepenak uripe. Nabiullah Ayub alaihissalam diparingi gerah ngantos 17 tahun. Mboten nate kraos gerah mergo sapa senengi karo Gusti Allah. Iso dereng sami. Lalu gua anggap gas kula niku merotok senut-senut niku gagian lengan mlopo. Blok putri ke Cirampan mulai remasi ora rampan boleh apa meneh. Lekan semut. Niki mergo panjen atine dereng matang. Sayyidina Utsman nalika pun paringi kabar dawuh saking Kanjeng Rasul. Tunggu jar Kanjeng Rasul niku wonten sumur. Namun sumur wonten mriku wonten pageripun ngaten iki ngiyang wonten jambanipun. Kanjeng Rasul niku sewu sabaranipun pun saudaraken wonten sumur beli wonten sumur. Wonten ingkang sowan Sayyidina Utsman bin Affan. Ingkang jadi konten niku matur kali Kanjeng Rasul. Utsman badhe sowan. Karo aku ora mlebu karo kabarano nek dhek sesuk ning swarga nampa balak sing gedhe. Pun aturaken dene Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman Kanjeng Rasul dawuh mijing panjenengan wonten swarga panjenengan badhe nami balak ingkang ngagem. Jawabe alhamdulillah. Niki mboten niku antos babar pindah. Balak sing dingendike Kanjeng Nabi tentu badhe dumugi. Balak sing dingendike Kanjeng Nabi niku mesti kasunyatan. Mergo Kanjeng Nabi sing dawuh. Semanten Sayyidina Utsman mboten semua. Ora kok metu lah ya kok kebanget teman. Kanjeng Nabi kita waya ono yen tak belani, tak tiwangi, tak bantu. Kok ya undungake mbok ya aku aja ngantek kena mboten. Awis napa? Niki pun dadi santri nih Kanjeng Nabi, pun dadi murid nih Kanjeng pun ditoto atine karo Kanjeng Nabi Utsman bin Affan nih. Ngantos anggenipun remen dhateng Gusti Allah ngungkuli. Raos susah gelisahipun wonten dunya. Ngantos remenipun dhateng Gusti Allah saged ngicalaken dhateng priatos lan rasa larane awak nalika ning dunya. Mila muga tata ati. Aja kakean kesah. Ora usah kakean kesah. Ya anak gendeng. Ya wis pancen niku dadi capai, dadi cobaan. Lha ngono iku dadi acik-acik ning swarga. Allahumma. Duwe anak pinter, aja gebungan, durung karuan iku bisa dadi acik-acik ning swarga. Iso wae iku malah kanggo drop-drop ning neraka. Mula sing penting dandani atine nopo saged dados sae. Allahumma. Dene umpamane kula jenengan kepeksa kudu isih butuh rasane. Isih seneng duwe, isih seneng kae ya ndonga nyuwun nang Gusti Allah. Apa alami? Gusti Allah wis dawuh, nek kowe sandat aku radoh karo kowe. Tak bulungi. Allahumma. Iki sing penting. Nek pancen gak iso ngempet rasa kepingine nyuwun mboten napa-napa ning nyuwune dhateng Gusti Allah. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Nek ana wong nakokke Muhammad nakokke aku jawab aku cedhak karo
ujibu da'watad da'i idza aku nyawuri nek disampai. Aku teko moro nek disampai. No, niki kegangalane wong niku nrimo tok niku rasane lah ana wong ora marem niku wajar. Loro nuwun mari wajar. Kere nyuwun sugih wajar. Nggih. Ono kancane tuku mobil ya wajar pengen nyuwun ya Allah Gusti kula nyuwun paringana kathah rezeki saged tuman mobil kados tangga kula niki. Ya Allah Gusti kula tiap Jumat malam Jumat tenggiri ngaji kali Pak Yai namun kula boten gadah napa-napa kula namung saged mlampah kanthi sikil niki. Ya Allah Gusti kula nyuwun paringana gesang kula kepati para jinawi kersane benting saged bekeca kados tangga kula niki. Allahumma boten napa-napa monggo. Ada potongan mungkin potongan bocor itu. Ya ora apa. Nggih. Ya Allah Gusti kula nyuwun arta ingkang kathah kersanipun saged berkat sedekah. Ya Allah Gusti kula nyuwun arta ingkang kathah kersane kula saged ziarah Mekah Madinah angsal oleh angsal. Nah nek umpamane api ngono gak usah kencang. Gak iso tekan ngono yo gak apa-apa. Nah nek wis dikersake mangsa ora ngono ae. Nah nek umatine niku sok mumbul-mumbul. Ya wis dituruti ning nyuwun kalitrap sila sing Ya Allah Gusti kula nyuwun kriya. Ya Allah Gusti kula sakwene niki nuwun maratuwa. Ya Allah Gusti kula boten gadah wong tuwa. Ya Allah Gusti kula nyuwun saged damel kriya kangge ngrumati anak bojo kula angsal. Ya Allah Gusti kula nyuwun bojo sing ayu kersane wo matane. Biasa mawon. Kesane nopo kesane umpamane awake dhewe kumpul mau mawon kathah ora ning alas dhewe kabeh karuan ning umpamane ning alas dhewean di bojo elek kaya kethek ora kayu. Ora pengen keruwetan kan. Ana ning umpamane kumpul urip ning kaya ngene iki sampean ora kathah. Ngono bojone rupane kaya siwur ngono ya. Ayo mesti lirik karuan nek durung serata ati kuwi. Sing paling penting. Ya Allah Gusti kula nyuwun ati ingkang sae Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammadin
Dinten mawon kula panjenengan sedaya sing kadang-kadang sak digawe ngarep karo wong akeh sak kampunge sak desane sak jamaahe ampun rumangsa nek pun cai derek kantenan awit derek wonten lapurane mila sedaya kedah mepet dhateng manahipun piyambak rumangsa durung duwe apa-apa, durung duwe bekal napa-napa kangge sanggup bijak wonten kersanipun Allah. Pun kedah sregep derek ngaos selawat dhateng Kanjeng Nabi, mugi-mugi pinaringan saged ditugen napa ingkang dados karepe ati mulya ning donya mulya ning akhirat. Amin. Semanten nyuwun pangapunten ingkang kathah Coba dinungo wilujeng donya akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.